Ojo lali yo di subscribe channel saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik emang dinane Jumat sedurung sholat duha. Ya sik mubeng-mubeng dhisik golek masjid sholat duha. Iki perapatan mau sare. Belok ngiri ae. Kan nek masjid yo mampir engko. Ki masjid Mangunsari Menara. Bablas hati-hati. Jumat ki yo rasah metu adoh-adoh. Rasah dolan-dolan adoh malam Jumat yo nek omah ae alon-alon lek dolan-dolan. Ngati-ngati pokoke kabeh ae. Kemang Jumat wis bodone endi kemang. Ki masuk desa Tawangsari. Ya engko bar Jumatan ngopi nek ndi ngono ya ora apa-apa. Ya ngati-ngati kabeh. Numpak sepeda motor, pak mobil kabeh padha ngati-ngati. Rasa banter-banter. Ki neng Masjid Majan iki salat duha dhisik ya, Bro. Wis masuk Masjid Majan wisan. Sik ya, wudu dhisik durung salat duha mau. Ki tempate wudu sebelah kono ya enek kono. Sebelah kono ya. Kono ya masuk. Assalamualaikum. Salat dulu yo. Ki bar salat ndelok-ndelok Masjid Majan. Ki beduke anak loro iki. Wis pokoke daerah Kadung Waru kabeh wis padha roh e. Ya jajal mlebu ya mlebu. Ini masjidane Jumat karo pake wis diresiki ya kae. Kae nggon khotbah ya wis dipasang kae. Ngarep kae. Ya kawan-kawan aja lali lek sing lanang ya Jumatan, wae Jumatan. Coba enggak kerja ae, coba enggak ngopi ae. Wae salat ya salat, wae nyambet gawe ya nyambet gawe. Jam 09.00. Ki nggon tempat jamaah putri, ibu-ibu sebelah kiri. Iya. Ki nggon tangga munggah paling iso ya tinggi jamaah paling. Munggah rono. Ya didelok ngarep ya nek ngarep saiki. Ki ya ikone Masjid Majan gapurane. Wis pokoke is tandane ngono kuwi Masjid Majan nek gapurane ngono kuwi wis jaman kapan oleh suwi pisan iki kan. Jaman kapan ya wis mbuh piro iki lek gawean. Tahun piro maksudnya. Ki ngene iki. Tampilane kok ngarep. Ki kamar mandi iki, kamar mandine Masjid Majan iki. Belah ngarep. Kono kemang tempat wudune kono kemang kayak mburi kae. Kono kae. Lah iki menara, kon menara iki karo petugase Pak Anu wis dikunci. Biasane cah cilik-cilik mlebu rono iki oleh iki.
Ki nek makam Pak Kiai Hasan Mimbar. Enggak salah kuwi jenenge ya. Muga-muga ndak salah. Assalamualaikum. Mlebu masjid kok mlebu masjid. Mlebu makam Pak Kiai Hasan Mimbar. Kono kae makame sebelah jero kae. Biasanya malam Jumat apa mesti rame iki nek kono. Wis ya kapan-kapan disambung neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.